Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqala al hadiyah wal isrun. Utai makalah kang kaping 1 lan 20 iku dawuh qala Muhammad bin Ad-Duri rahimahullah. Dawuh syaqiya iblisu bi khamsati asya. Syaqiya celaka sapa iblis bi khamsati asya lan nglakoni 5 pira-pira perkara. Siji lam yukir bil dzambi. Ora gelem ngakoni sapa iblis bidzambi kelawan dosa atau kelan salah. Elam ya tarif tegese ora ngaku sapa iblis bihi kelan dzambi ala nafsihi ngatasi awak dhewe iblis. Walam yandam lan ora gedon sapa iblis elam yahsan tegese ra tau susah sapa iblis ala dzambi ngatasi dosane iblis. Walam yalum lan ora maidu sapa iblis sing kata la mayalu mulauman nafsu awak dhewe iblis ala fi'lihi ngatasi nglakoni dambi. Walam ya'zam tur yora tau niat, ora tau duwe rencana sapa iblis ala tobat ngatasi tobat. Wa qanata lan putus asa sapa iblis lafat qanata mimba bidoro bawata iba sing lafat babe doro bawata iba iso qanata iso qanita oleh putus asa min rahmatillah sang rahmati Allah taala. Wa saidalan bejo sapa Adamu Nabi Adam alaihi salam bi khamsati asya lan 5 pira-pira perkara. Siji akor ngakoni sapa Adam, ngakoni sapa Adam bidampi lan dosa. Wa qala lan ucap sapa Adam, donga sapa Adam dedawan sapa Adam Rabbana dzalamna anfusana. Rabbana du pengiran kita dzalamna ngani kaya kita anfusana ing awak dhewe kita. Wa illam taghfir lamun ora nyepura panjenengan lan maring kita wa tarham lan ora melasi panjenengan nak kita lan akunanna. Tektene ana sapa kita ing dal khosirin setengah saking sing tuna kabeh sing kedon kabeh. Wa ana Aisyah lan sing Aisyah radhiyallahu anha qala innal abda idza atarafa bi dzambi. Innal abda sak temene kawula idza atarafa nalikane ngaku sapa abet bi dzambi lan dosane abet. Sumata abamung kono tobat sapa abet. Taba mengkono bati sapa Allah alaihi ngatasi apa rawahu Syekh. Nomor 2 wana dima alaihi lan getun sapa Nabi Adam alaihi ala dzambi ai dzambi tegese getun ning dosa. Dadi yo ngakoni dosa yo getun tau nglakoni dosa. Wa Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi man akhta'a khati'atan. Manda sabane wong akhto asala sapa man khotiatan lan siji kesalahan. Aw atna bauto dosa sapa man dampan ing siji dosa. Sumanati mongko nuli gedon sapa wong. Fawa mongko tawi nadem gedon iku kafaratuhu minangka dadi kafare wong. Rawahu mirwano hati sapa al-Baihaqi Imam Baihaqi. Nomor 3 wala manafsah. Lan maidu sapa Adam nafsahu ing awak dhewe Adam. Maidu to menyalahkan ala fi'li dzikal khoto'i ing atase nglakoni ikulah kesalahan ala fi'li dzikal khoto'i ing atase nglakoni ikulah kesalahan wa asra'alan agi-agi sapa Adam fi taubat ing lan tobat oleh agi-agi bitaati asbabiha kelawan nglakoni pira-pira sebab tobat walam yaknit utawa walam yaknat samya saged fa'ila yaf'alu wa sing ngabno fa'ala yaf'ilu lan ora putus asa sapa Nabi Adam min rahmatillah saking rahmat Allah taala. Wal maqala asaniyatu wal isrun aniku an Syakik al-Balkhi saking Syakik al-Balkhi rahimahullah. Wa wa Syakik al-Balkhi Ustadz Khatim al-Asam ku gurune Khatim al-Asam. Kila didhawuhna wong ngene. Karena ono apa sebab taubati, apa sebab taubati Syakik al-Balkhi iku annahu satune Syakik al-Balkhi. Iku karena ono sapa Syakik min abnail aghnia setengah saking anak-anak wong sugih. Kharaja metu sapa Syakik li tijarati krana dagangan ila ardi Turki maring bumi Turki. Fatakhala mongko manjing sapa Syakik betan ing omah lil asnami kedhe pira-pira berhala. Faro'a mongko ningali sapa Syakik khodiman ing pembantu lil asnami kedhe pira-pira berhala fi ing dalem bed. Dia masuk satu rumah persembahan, omahe gereja atau omahe berhala-berhala ini. Qad halaqo kang temen-temen wis nyukur sapa khodim. Nyukur roksahu ing sirahe khodim wali khiyatahu lan jenggote khodim.
Faqala mongko ngucap sapa Syakikun Syakik lil khadim maring khadim ngucape innalaka sani an hayyan aliman qadiran. Innalaka satemene kedue sira sanian duwe pangeran kang gawe pencipta hayyan tur sugeng aliman tur alim pirsa qadiran tur sing kuwasa. Fa'bud mongko nyembah sira hu ing Allah sing sane sing hayyun. Wala ta'bud ana nyembah sira hadil asnama ing ilah pira-pira berhala allati kang la taduru kang ora manfaati apa asnam wala tanfaulan la taduru kang ora madharati kang ora iso ngeki madharat apa asnam wala tanfaulan ora iso ngeki manfaat apa asnam. Faqala mongko jawab sapa abd sapa khadim pembantu teng gereja wae. Ingkana lamun ana apa alamru perkara iku kama kaya dene perkara takul kang ucap sira. Fawa mongkoti al hayyul qadir. Fawa mongkoti pangeran sing mbok arani al hayyul qadir. Iku qadirun dat sing kuwasa ala ayyarzuqa. Entong rezekine sapa al hayyul qadir ka ing sira bibaladika ing negara sira. Falima krana apa tahammalta. Falima mongko krana apa tahammalta nanggung sira. Falima mongko krana apa tahammalta nanggung sira al masyaqqata ing repot-repot ilaha gunatumu maring kene ditijarati krana dagang. Fantaba mongko dadi sadar sapa Syakikun Syakik. Wa akhodalan tumatang sapa Syakik fi tariqi zuhdi ing dalam tariqah zuhud ing dalam dalan zuhud. Wa kilalan didhawono apa ngene kana ana apa sabab zuhdi sebab zuhdi te Syakik iku anahu. Sak temene Syakik ora aku ning ati sapa Syakik mamlukan ing budak mamluk iku riyen budak. Yang abu kang santai sapa mamluk dolanan sapa mamluk bisa maniku ben ing dalam zaman paceklik. Wakana lan ana sapa anasu umume manusa mahzuni iku susah-susahno kabeh iklan anane paceklik. Dadi ana budak sing ketika zaman paceklik tetap ceria, tetap happy, tetap nyaman. Wakana nasu mahzuni nabi umumnya manusia saat itu susah. Faqala maka ngucap sapa Syakikun Syakik ma hadzal nasyat alladzi fika. Mau te apa iku hadzal nasyatu ta ikilah keceriaan alati kang fika kang dalem sira. Ama tarono torani ngali sira maing perkara fi kang ing dalem rupane annasu minal jadab maing perkara fi kang iku lemah annasu te manusa minal jadab bisa ing paceklik wong susah kabeh kaya santai faqala maka ngucap sapa dalikal mamluk mengkono-mengkono budak wa ma aliya min dalik wa ma aliya lan ora melarat ing ata ing singsun min dalika sing mengkono-mengkono kabeh to wali maulaya lan iku tetep keduwe wali maulaya lan iku tetep kedhe bos ingsun Koryatun te perkampungan khalisatun kang murni. Yadkhulu kang manjing utawa yadkhulu kang manjing sapa maulaya lahu korona are iki minha sang hadil qaryah utawa ma ing perkara. Nahta kang butuh kita, nahnu ya kita ilahi maring ma. Fa antabamu kadadi eling sapa Syakikun Syakik. Wa qala lan ucap sapa Syakik ingkana. Lamun ana iku limaulaya kedue pengucapan ingsun. Ingkana lamun ana iku limaulaya. Wa qala lan sapa Syakik ingkana lamun ana iku limaulagu maring tuane utawa bendaharane ikilah bendahara napa bendarane hadal mamluk qaryatun te desa wa maulahu ta bendarane hadal mamluk iku makhlukun makhluk fakirun kang fakir sema innahu mongko nuti sak temene hadal mamluk oleh saorane sapa hadal mamluk iku yahtamu iku dadi kepikiran sapa hadal mamluk rezeki krana rezeki hadal mamluk fakih famoko khali kaya apa yaliku patut apa ayah tamain to susah sapa al muslimu wong muslim li rezeki maring rezekine muslim toh wa maulaku utawi gendarane muslim iku kondiyun iku suka nek kalau terang lagi mulai wal maqalah napa al hadiyah wal isrun jadi diterangake iki iblis niku celaka karena 5 hal. Satu, dia ndak ngakui dosa, dia boten merasa rugi, merasa napa ketun apa cara bahasa Indonesia itu? Apa? Menyesal, dia tidak menyalahkan dirinya, juga tidak punya rencana tobat. Terus dia putus asa dari rahmat Allah. Ya masyhur ya, karena dosane iblis itu dosa berdasar logika tandingan. Terus orang-orang wong nandingi logikane pangeran kados iblis. Mulane sampeyan nek iso goblok kae berarti logika tandingan. Iblis itu logika tandingan, nah cara pangeran kan semau gue, kalau pangeran ya faluma ya sah tadi. Iblis ke sujud ning Adam. Terjadi iblis logikanya pangeran itu salah.
materinya Adam itu dari tanah, berarti adna lebih rendah. Materinya dia dari apa? Api itu lebih tinggi. Berarti bukan sekedar masalah tidak sujudnya, dia punya logika yang menandingi apa yang dikehendaki Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu lebih bahaya kalau dalam ilmu hakikat aduk maksiat timbang menandingi logikanya pengiran. Ya tentu Allah tidak bisa dikatakan logika. Jadi misalnya Allah ngutus sesuatu, itu jenis syariat. Nak kira ngelakoni itu jenis fasik, no? Nak ngelakoni itu jenis fasik, ijek ringan. Tapi kalau kamu berpikir bahwa itu tidak penting, meskipun kamu melakukan itu kafir. Balain balik. Kalau dalam akidah Ahlussunnah Jamaah itu murtakibul haram, pelaku haram itu hanya fasik, no? Pelaku haram itu hanya fasik. Tapi kalau mukhillul haram al mujma'ala itu hukumnya kafir. Karena bikin logika tandingan. Mulane wong sing khusuk-khusuk iku sing luwih bahaya. Mulane cara ning daftar wali, itu wong khusuk luwih bahaya timbang wong beling. Wong beling ku mau fasik, wong khusuk sering gawe logika tandingan. Kodene di versi dhewe napa gada versi dia. Jadi cara wong khusuk kok kandhani makmum wong fasik ku sah mesti keberatan. Makmum fasik kok sah wis mosok super kok mabuk. Mosok super kok fasik padahal salat ngimami wong sakmono iki kok napa? Fasik. Dia bikin logika tandingan itu tidak baik dalam dunia wali, ada baik dalam dunia ubudiyah, ada baik. Padahal jelas-jelas Nabi ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Ya sudah kalau Nabi mengesahkan, ya kita melok-melok darani napa? Sunah dan kula ya sering mangkel be imam karena selera ngimam ini mboten padha be kula, tapi mangkel-mangkel sithik. Wis sing khusyuk nemen kula ya mangkel. Mangsamu pangeran nampa salat perkara khusyuk, mumpung ditompone krana fadhole pangeran. Ya ambek sira khusyuk kula yo mangkel. Ngarep pangeran kok digasan iki. Hanya kula ambek imam sering mangkel. Tapi ya tetep kula mau dadi imam. Maksudnya yo ora gelem lho dadi. Guling-gilingan nak salat makmum fasik iku sah. Kau teng Indonesia ini gue umum paling soleh jadi imam, paling ahli fikih jadi imam, paling benar jadi imam, termasuk paling ambisi jadi imam macam-macam. Itu macam-macam lah di dunia zaman akhir. Atau sing dibenum ya jadi apa? Tapi gue iling-ilingan nak imam itu sah asal memenuhi syarat rukun, rakutu soleh teman-teman. Iku dono wong alim sing jadi makmum. Jadi wong alim teng Indonesia ini pun bener wonten standar ideal. Ini dawuh Rasulullah ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa fa afqahuhum. Jadi Nabi dalam menghentikan standar ideal ya nak iso sing dadi imam sing paling ahli baca Quran, sing ahli fiqh. Itu standar ideal. Itu juga banyak di mana-mana pondok-pondok diimami kiainya karena tentu kiainya itu ilmunya terbaik, fikihnya terbaik. Tapi banyak juga orang alim yang jadi makmum. Supaya imam yang terbaik itu tidak jadi standar secara masif. Kalau itu jadi standar secara masif itu kan terus repot. Misalnya imami maghrib teng mriki, ah sapa sing paling fase dites sih. Sing jenggoten jebule ra fase. Sing muwete jebule fase. Barang dites meneh dites fikih saiki. Kiblat ku ndi? Gak roh. Tapi kok madhepmu kok. Ya jare wong akeh mulan berarti fikih jeblok. Wis istok alim, aku roh. Tahu tak tes nih ya maras juga kiblat, melete. Iki jam kiblat. Boleh pinternya berko GPS semua kiblat. Jadi fakir luwe unggul. Terus ditesnya waroi. Pere nganggo sangu duit apa? Tak muni duit proposal wah. Wah kan yo repot. Mosok abang imam ya gere ngetes tajwid, fakir, waroi. Terus seleksi terakhir wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Dia harus orang paling dapat simpati orang banyak. Imamnya kaum yang publik itu ridho. Jadi dites makmumnya. Yang paling seneng sopo? Paling poin yang paling akeh sopo? Ono khusyuk. Tapi yang khusyuk mangkel no. Kesengak biasanya nak ketemu wong itu sengak. Kondi kau guri. Soal khusyuk kadang mangkel. Akhirnya kan repot. Repot orang misalnya itu dites, termasuk syarat imam, nah kepengen yang standar ideal ini wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Imamnya kaum yang publik yang makmum itu Nah itu kalau dipraktekkan terjadi kegaduhan sosial karena
Kadang wis tuwa problemnya di qiraah. Biasanya imam desa ngerti itu ora problemnya ning qiraah. Nah sing nom problemnya ning mlete. Sing khusyuk biasanya goblok. Wis nang ndi semua. Ana wong khusyuk piye ora seneng sinau. Dekne seneng bayangno pangeran nganggo versine, repot. Ya misalnya mlebu swarga bayangane mergo ngamal. Nah dekne tahajud terus, sedekah terus iku mari mlebu. Oh, itu kan bahaya cara ilmu akidah. Mlebu swarga ya fadhole pangeran. Nah khusyuk wae ora usah bayangno ngamalem iso tuku. Lawan fase ngene tauhid bener, swarga fadhole pangeran, fase kalah. Tapi kurang ajar pangeran. Biasane iku ngono, jarang wong khusyuk ngalim jarang. Repotnya isra khusyuk ora ngalim, malah repot meneh. Iki semono pangeran gawe manusa ora sempurna. Lha iku terus misalnya diseleksi kan repot. Sehingga Rasulullah gawe panduan umum wa sallu khalfa mangqala la ilaha illallah. Saya salat kadang-kadang wis makmum wong sing nglafadzno la ilaha illallah. Nah saya termasuk orang yang mempertahankan itu sehingga banyak kiai alim yang senang jadi makmum ngiling-ngilingan bahwa tidak seketat itu syarat jadi imam itu tidak seketat. Jadi ini penting kalau aturaken terus kula nu saniki beberapa kali dimintai fatwa ini. Nah terus ketiga kita ini memang mengalami satu kesalahan besar. Saja nih kitab Syafi'i, saya ulang lagi kitab Syafi'i itu tidak se-ekstrim sing dibangun khusyuk-khusyuk mah. Nah sering nanya khusyuk rata-rata rapati iso ngaji. Menang khusyuk. Kok bar salat mesti istighfar. Sedarane iku mesti. Nek istighfar koyo dosa. Dene ra iso nampa ruksa pangeran, nek istighfar ku gak wajib. Gak iso nampa niku guys. Wis kunane ku nang khusyuk jane goblok. Ora usah protes. Justru kayak protes nambah kita goblok. Itu kok kon pinter kok malah protes. Jadi apa ilmu itu apa perdebatan ilmu itu repot. Karena tadi orang alim itu orang paling dekat Allah berdasar sifat dua-duanya Allah. Mesti sifat dua itu Allah itu ghafirudz dzambi. Orang-orang alim yang sadar Allah itu yang menyiksa kalau ada dosa. Nak wong khusyuk itu nyifati Allah hanya satu. Sehingga memang enggak bagus untuk konteks ibadah tidak bagus. Karena wong khusyuk misalnya dekne iku aku nak ra wiridan kok dibenci pangeran. Aku nak ra tahajud kok dibenci pangeran. Aku nak ra istighfar kok ora disepuro pangeran. Itu wong khusyuk. Sehingga ada pembatasan. Ya meskipun khusus yang orang alim ya. Ada pembatasan. Nah orang alim ndak. Dene apa istighfar? Ya istighfar wae. Gusti kula nyuwun sepuro jenengan, wong jenengan niku dat sing nyepuro. Ketika ada istighfar juga berharap di sepuro pangeran. Alasane Allah nyepuro itu berdasar masyiah, ora berdasar fi'lul abdi. Saya ulang lagi, Allah nyepuro itu berdasar masyiah, ora berdasar fi'lul abdi. Saya sama tak bedai. Ketika Umar masuk Islam apa tahu donga ihdinas siratal mustaqim. Wong dene cek kafir. Terus ketika Allah ngasih hidayah Umar berdasar dene donga sik apa berdasar maksiatullah. Maksiatullah. Lah nek misale untuk hidayah berdasar donga sik Umar donga sik ihdinas siratal mustaqim cek kafir apa kon donga. Paham ya kalau maksud? Orang alim adalah orang yang tahu bahwa fi'lullah itu la yata'allalu bi'illatin. Enggak bisa fi'lullah itu didikte satu alasan Allah ya fa'alu. Sehingga wong alim kok ana wong duka terus ora pati cocok. Kuwatire nak jadi keyakinan di dhuwit ku syaraté duka. Lah terus Cina kok duwe akeh ada gak duka. Jadi orang alim itu orang yang punya kekhawatiran tauhid itu rusak. Mengenai tetap doa wali, meskipun bulat wong alim mesti wali. Masyhur Imam Syafi'i dawuh, anggap wong alim mesti wali, nak wali ra mesti wali. Karena dia paling konsisten nyifati Allah. Ya rada berat kan. Kalau kula ngoten niku ya srawani ndongakno wong elek tapi ya srawani ra jelas. Karena wong alim itu orang sing tahu fi'lullah la yata'allalu bi'illah. Tapi mbok takoki, donga penting ta ora ya jawabe penting. Istighfar penting tau ya penting. Ketika orang istighfar merasa aku disepuro pangeran syaratnya nak aku ngamuk mesti. Allah iku iso nyepuro kowe tanpa istighfar. Misalnya ana wong nakal, ketemu asu ngelak terus dikeki ngombe disepuro to. Disepuro iku istighfar apa ngekeki ngombe asu. Ini malah ana wong disepuro pangeran malah kasusnya unik. Ape zina wis karuan iso, jebule gak sida. Mau asidor kok dadekno di. Jadi orang alim itu orang yang melihat Allah itu dengan sifat dua-duanya, maksudnya ya nyepuro, ya nyekso, ya manfaati, ya matur.
roti, yo nrimo yo nolak. Sehingga ketika ada orang istighfar kok yakin diterima, wong alim yo ngamuk. Lho ora iso pangeran kok dipaksa nampa, nek pangeran kersane ditampa, nek ora yo di toh. Itu konsisten. Cara nifati Allah itu konsisten. Lah nek wong ora alim mak subjektif. Nah istighfar mesti ditampa pangeran. Kowe ora tau istighfar, oh para kafir.